Nah, ngene iki apa-apa kowe enggak apa-apa nggo banyu ngono kuwi. Banyu apa? Tak guna bayi banyu ngombene manuk iki lho. Tak ombeni. Alah gak apane ngombeni garing ngono kok. Apa garing kae kok mau ngono kuwi ra ono poso-poso kowe sang banyu ngono kuwi. Lah ya tak go ngombeni manuk kuwi lho kok. Alah ngono iso-iso siasat kowe. Garane poso kowe. Ngono ape buka apa sahur gegeri. Gugupe wong kok gagage. Kok enggak penyolong ngombe ta kowe? Ah, dikandani kok ora ngandel tadi omong. Wis ora ngandel blas aku. Wong ade kowe mbok bujuki wae. Wis ora poso-poso ning nyoncong banyu sak gendul. Ora ngandel ya wis. Nek ana nape buka geger njaluk es, njaluk apa? Arek penyolong ngombe. Wong ngono iki jane. Ora ngandel ya wis.